Sasampunipun nindakaken sedaya rerangkaian upacara nyepi, inggih wiwit saking Labuhan dhateng Tuk Sumbertoyo, upacara Tawur Agung dhateng plataran Candi Prambanan, lan lampahing catur brata penyepian, umat Hindu mungkasi rerangkaian riyadi nyepi kanthi gelar Dharma Santi Nyepi. Ingkang dipuntegesi minangka kupiyo kangge nyupeketaken sesambetan antawising sasomo kanthi sarana apura ing ngapuran. Umat Hindu kaajab supados mbangun sesambetan ingkang laras kalian Gusti ingkang Maha Tunggal inggih Sang Hyang Widiwasa. Sesambetan kalian sasamaning manungsa sarta sesambetan kalian jagat raya satemah saged mawujud panggesangan ingkang laras lan tentrem lair batos. Awit saking menika, salebeting Dharma Santi ugi dipun estreni dening tokoh lintas agama sarta jajaran pemerintah Muspika Kecamatan Wedhi. Wonten ing pambagianipun, Ketua Parisada Hindu Dharma Kabupaten Klaten, I Gusti Gedhe Hendratawisnu mratelakaken kangge nggayuh larasing gesang kasebat umat Hindu kedah jagi Trikaya Parisuda. Inggih menika panggalian pangantikan lantan satu minta utomo satemah badhe mawujud sesambetan ingkang laras kalian alam lan titah sanesipun. Dharma Santi Nyepi mahargya warso enggal saka menika ugi dipun regengaken maneka kagunan seni. Wiwit saking lagu-lagu rohani, beksan menak koncar, beksan gambyong sarta tari topeng ireng dening wirane Hindu Desa Pasung. Hendratawisnu mratelakaken krida menika ngiras kangge suka ajang dateng wiranem kangge kreasi nebihaken wiranem saking kenakalan remaja kanthi suka ajang kreativitas badhe nyuda krentekipun wiranem kangge tumindak ngiwa langkung-langkung sakmangke ing jaman digital ingkang sedaya informasi saged dipun akses kanthi gampil dening wiranem menawi mboten dipun betengi kanthi piwucal agama dipun kuatosaken badhe nuwuhaken pangaribawa awon. Purwanto, Jogja TV.